bocah kacartosan nata ing wirata Prabu Maswati. Wis dirunung sanggar pamjan. Di kepareng wison bukul ratus ing ageng nyanam teki mandra sakrambil katut sakabene. Khususing buka sundul ngayat. Tinanti kula Bathara Karang Selak mandhap nampak mukan sandal tunggung damai arum. Pratandha katarima panunane. Sinengge ingkang wonten sanggar pamjan. Kang punika sambingal tunggih ingkang wonten madyaning alun-alun raja. Raden rupa kenca rupa. Dia kepahaman di kanteng warga Raden Raja. Raden Raja semerep kanteng Darma. Surabaya kaya balungan nanggap.
Danh xanh chi mi chết hati nhỏ người ta bu bu terus surabaya ke koyo buto singalang pasti jonggo danyo mengen yo hatiku rupo kincok rupo sakotoro kakangan hati orang mati dengan naludi kabeh para mati usarane apa sono jago kasepuhan dan sono jago kasepuhan adekno lawan aku ni idak kula nyajeng jawuken bekti kula kunci kula nggih ngatoke bekti kula kunci iya togok bilung tak tompo kula sawetawis nderek Raden Rajamala iya ora apa-apa togok bilung waton nyawiji wis sabiyanku lair batin ku anakku inggih watenan kula niku sing kula dereke nggih piyai ngaten iki iya toko bilung Kakang Rajamala iya aku mundi pengendikane Koko Prabu Maswati iya dene ing ngene wis ndawake seto anakku ngupaya jago pinangka jago kasepuhan nanging tansah tak bojo lembut sing duwe panguwasa wirata kasarane ngono kuwi seto anakku Koko Prabu ketok ndadekke dukane Koko Prabu Maswati wekasan nganti kariyos pengendikane nganti Panjeragosa Tanggawati ora katon swane seko saged minangka jago kasepuhan wah lakon Maswati sing dadi jago kasepuhan ora sah jam-jaman mungsuh karo aku tak kepleke jungkel si hukum dan pilolo iya ning sabar dhisik ning ngene ya Ji aku ling karo kowe upama iki sesuk aku nglakon bedah wirata aku kuwi ora njaluk kelenggan apa-apa ning nyawang adikku sakarone rukun
padha ngembat negara Wirata bebarengan aku seneng. Aku tak beteni wae pinapa agul-agul Wirata. Mengko ana apa-apa aku jekno. Aja sura-sura lemu kondo babakan iku mengko mundak karungun dening para sentana Wirata ora apa-apa. Saiki surasa delik-delikan. Nanging iki tetep winadi luwih dhisik akan Rajana. Togondo kowe iso gara kok mundina gawan kula gara. Kang Togok niku rasa dikon gara wis mesti gara. Saya nek rombaki ya kan. Wonten ora goroipun dos pundi. Sejatine aku gawe adon-adon iki pancen tak njengko jengkeng palenggane Koko Prabu Masopati. Lo. La. Malah nyuwok. Wah, nek kula tak ngelingke saged. Penjenengan itu sampun gadhahi kelenggahan pepatih. Patih njogo patih njogo. Sampun diparingke lenggah boten kadipaten Cintokabura. Niku ora nyokro ati bal tunjuk. Jane sesembah kula kali Raden Cintokabura kantun siji sing dereng sisian garwa. Mbok bangane mikirke kelenggan iku mikirke garwa. Golek siji sithik. Berpunapa ora iso lengguna. Waduh murah nganti umure kae. Jero lan wing kucing. Perkara iku gampang penting sing baku aku kudu iso nglenggahi gampar Wirata. Kula niku pangkat kula ngabdi. Kuwas kula ngelingke kata-kata boten dipun anggep malah cilaka. Pun kula tak nderek mawon. Aku eling karo adikku sakalune. Upama aku nganti digawe cimpro awakku dening jago kasekuan. Mbok lara rasa ngopo-ngopo gegine tekaning pati, aja nganti lali. Cemplungno jiwa ragaku ana ing Sendang Watari. Mergo Sendang Watari ku pinangka panguripanku. Kakang seneng kang wali sandang malaikat Judet wak singgah jojo Wang malang mendes nyogan sing iya di ya iku sing bakal tak eling-eling lain katone sak kedasan aku roh lakune seto mbok menawa seto wis nyemethake jago kasekuan ayo dibrepeki ayo tak tutke lagu iki
panggul mungsuh mungsuh kang padha prawira adu jojok antaran bau genti milang tatu ojo dicegat iki cetha sing lungguh ana mburine seta kae cetha jago kasepuan tak labrak sabar kakang Rajawala sabar kepiye iki perang aden-aden iki nganggo rembukan dhisik orang yang awur-awur ora kleru kaya iki anak Guseta inggih panabekti kula kunjuk yo tak apa nggih Paman Rajawala bekti kula kunjuk tak apa nganti paungan gereng alihun sapa iki menika lae saking Kategan Karanggedi naminipun pun Bilawa jenenge Bilawa meninji wong gedhe dhuwur jenengmu Bilawa ya aku Bilawa apa kowe iku sing kekasih Raden Rupakenca bener aku Raden Rupakenca wis rasake suatu tak labrake wae sabarmu dhisik iki Bilawa iki karepmu kepiye tojak munggah gelanggang kaidan tampunipun Kanjeng Paman Bresa ingkang dipunanti-anti wonten papan menika jago kasepuan nah ini punika jago kasepuan pun Bilawa punika itu jago kasepuan kok percaya dadi jago kasepuan inggih mau bicara seperti saking Kategan Karanggedi areng-areng ing gunung inggih wah kok percaya karo bocah gunung iku semangat wis diputuske aku selawar seropak mecah sirahe bocah iki ketoke meneng bae mripate temperang-temperang sabar pikirku dhisik seto dari Kang Jawi training kowe iku teko papan kene gelem ra gelem dadi badal wakiling ratu tegese rembuke pun paman kawan sineramu ki mau kowe iku dadi badal wakile Koko Prabu Masopati kula semanggaken nah ra ngono sejatine adon-adon iki nganggo nabutuhan Pak Andre nganggo nabutuhan iya waduh lajeng menawi ngabutan wicalaning Bronarto lajeng kinten tapi kaya bocah bisa wae ngabutuhan iki ora cukup nganggo Bronarto kan nanging nganggo srana getak manuk manukipun sinten ingkang dipun getak wah bocah iki ora pati tanggap ora ngerti tetembungan sanika konjo manuke sapa sing getak goblok apa manukku ya ora sing tegese nganggo srana ngabutan getak manuk iku umpama aku kalah aku ninggal ing Kokopuro sing tak gawa lunga ya mung bisa ana sing ana ing pangagem kuwi isan-isane ing Kokopuro tetep tak tinggal dadi Purbawasesamu nanging
kosok baline lamun jago kesepuan sing kalah. Koko Prabu Masupati sak anak-anake sak garwane kuduncak saka Wirata. Aku sing nyekel panguwasa negara Wirata. Waduh, mekaten ageng-agengan menika. Dan ing kula menika boten ingkang nglampahi pinangka jago kasepuan, kula badhe sarembah kaliyan jago kasepuan. Bilowo apa seto sesembahku. Kepiye? Iki keterangan nganggo ngabituan. Srana getak manuk wanenono. Sarane jago kasepuan kula kedah wantun. Ya dos iki kula wantun ngabituan menika. Yen kula jamun kaweca ning lati kudu nganggo tandha tapak asma. Aja nganti mengko mencra-mencre rembuge. Nanging dia mangu-mangu Kali mangyari matangkanin sarane kowe kakawati wis lakon tapak asma. Ayo papan kene dioncati karben kanggo pepanggihan antarane jago kasepuan jago kanoman padha rembugan. Awake dhewe mudhun saka ganggang pait dan nonton saka kadian Jawi kula geraken Kanjeng Pangeran. Dadi jago kasepuan nek tak candak tangane tak jak salaman terus pucet. Tepungan meneh jenengmu mau sapa? Aku Bilowo. Wah, suaraku geblegel kaya gluduk. Nek swara gede geblegel kaya gluduk. Ora kok geblegel kaya tatik. Ora apa-apa. Tak kandhani yo. Sarene Bilowo wis munggah panggung upama tak kon medhun. Tanpa jalaran peperangan tak duga isin kowe. Ning ndadekno kawruhananmu. Kowe karo aku perang ya apa-apa. Wis neng ganggang payudan ning perange cok-cok wae. Terus monggo kowe tak antem terus udun saka ganggang payudan ngaku nek kalah. Mergo monggo nek adikku dadi rati Wirata kowe tak tingali. Tak wene kelungguhan sing dhuwur. Bayar sing akeh. Kuat jaluk pangkat toko mesti lakon le. Raja Mala, aku dadi jago kasepuan dudu derajat pangkat sing tak gontro-gontro. Nanging aku netepi darmaning satriya sing kudu rasta watak angkana murka budi candala
sing tuwuh ana anggane sapa wae. Katone kuwi ketubuhan watak angkara murka sedya tak pingkas saka jagat raya iki. Kuwi mungsuh karo aku timbane kaya dene timun mungsuh duren. Aku durene kowe timune. Timun keglundungan duren renyek. Lha dina iki ajur awakmu. Wani karo aku kaya dene minjangan mungsuh karo macan. Aku macane kowe menjangane. Menjangan mungsuh macan diadul-adul wetenge. Ya dina iki mudhar tak adul-adul wetengmu iki. Kowe mungsuh karo aku kaya dene dewa mungsuh karo buta. Kowe dewane aku. Oh kualik. Umboke kok kualik. Ora sakajan gunung. Sing aku wani, kowe wani jutusan. Kowe mungsuh karo aku rung tanggun mudhar. Pati uripku ora tak pasrahke karo para Jamala. Nanging pati uripku tak pasrahke marang Gusti kang akare jagat. Upama pepesthen kuwi mati saka tanganmu, bahwa nganing wiwara tamaku bakal bisa tulus, kurang bejane bakal nampa kanugrahan manjing swarga Tundya Sanga. Wah, keduren omonganmu kuwi le. Keduren wong desa ngandhangi swarga. Oh, kaya tau ngerti weruh swarga ngono. Mudhar dibuktekake. Rene kowe tak tremo becik ora kena tuwal. Tanganmu kowe karo aku dudu kanca lho iki. Kowe karo aku mungsuh tetandingan karo aku. Sakarepmu tak belani, tak ladeni. Lakon mati dening aku. Yo sakarepmu paten ono iso.
Bilo ono po seto sesembahku kowe mati omong aku tak pateni dhewe yo kepiye Bilo engar lu tak takoni piye Bilo iki ana abutane kamu kok gedhen-gedhenan nganggo sono getak manuk kowe mung pengwangsulan karo aku wanenono nanging bareng kelakon Pacakara kowe klumbrak-klumbruk ditendang manut diantem manut tanpa males seto sesembahku yo piye aku tak takut wong kerengan kuwi butuhke apa butuhke kekuatan anane kekuatan saka dayane apa saka dayane bogo utawa mangan aku saka katekan karang gedhe teko wirata ki ora cerak adoh kawit wingi iki lagi teko papan kene kok dijuke ana stinggil tekan stinggil untuk acarane kok jak ana paprane apa sekiranya ana daya kekuatan gampangnya kowe mau makan lho oh kowe kudu ngerti dhewe wong aku mentok pindah kon ngalor-ngalor mikir Utara wonten Kang Adawu bila kowe mau untuk paringi buku wah kesupen wah bos bangetan kalau tamu dialek ora dikai buku yo lamun kowe pengen dubai tak ganti apa dhisik bila wong nek gelem ora mangan setahun ora mangan kita nanging nek gelem mangan ora lumrah menungso apa panjalukmu aku njaluk tok semekake segodan cacahe 7 dalan ingkung sapi cacahe 7 towak waragan cacahe 7 drim ora kuat kok nggo ijen apa dienggo sak desa kaya ngono tak duwe ijen aku ra wis kanca bila nek gelem mangan kudu sak pemurahe menungso bila kok sareng kilo niku bab buku ra kekurangan Utara kantinen ana papan bandung apa panune bila kok Utara ayo tak ganti bila ayo tak dereke Utara sesembah
Bilowo opo? Wah, tejamu manter. Bal mangan lho. Iya. Mulane soko-soko itu nganggo buku. Slilikan ya. Ono sing rada ganggu sithik iki. Mulane terus menjap. Lelengan. Terangane mau rung mangan iki. Sakarep mulung ngarani ayu. Ati jojo genti menang satu. Ayo, maju meneh tamun kowe wani. Bilowo. Ya Bilowo. Kowe ndak ngomong Bilowo cewek-cewek Bilowo. Bilowo. Wah, opo. Nah, omong-omong. Aku ngerti Raja Mala nggawa godho gedhi. Kowe dititik godho ora sempat nindani ontal. Kowe ora apa-apa. Aku ora apa-apa syukur. Ning enggal ngadeg kok. Memang aku ora iso ngadeg. Lah kok ora iso ngadeg opo Bilowo? Swarga saka bantere godho. Ontalku yo banter. Tibaku sikil ambles nang lemah sak dengkul dhuwure. Oh iya. Ono tiba kok sikil ambles nang lemah.
Aku njaluk turun jebolan sikil piti. Yo tak jebol. Angger pamalingkang sinawati jagat kinarya momong. Wapet banget pelumpunya wigalu irangi wangi kebanten tenang ini pelumpu ketangilan junjung ini ngetin wangi ini ya irangi wangi mungkin ada digawi lah sampai ngewoke ngewangi ngoklar nek ora diwangi yo klar wis diwangi nganti meten-meten kaya ngene kok ora gelem ngewangi ayo di gopong bareng dijol kaya ngene ora iso nah kowe ngarep aku mburi wis aku sikil mburi kowe ngarep nggih jiji nang arep wong tuwa ngentuk ya ampun ngendikon jiji niku ya kesehatan ora sementut yen rumah sakit tanggae loro kok mentut disengani aku ora kuat kepiye lho jur kepiye kahanan iki aku karo adikku mandang bareng ning nyatane ora iso jebol yen ngono tak jebole dhewe. Padha kene iki iso mandang dhewe kok dadak njaluk di rumahku. Aku mung jajal kasetiamu marang wong cilik. Kowe tau janji ngayomi marang wong cilik. Kuwi ana buktine kok mung janji tok. Nanging keterangan kowe ora mung cukup janji ya ana tandha buktine. Kowe tak kon jebol sikilku mongko ati ki wong cilik kowe temandan gawe tegese kowe duwe rasa ngayomi marang para kawula cilik. Nadyan to kowe ora iso sempurna nggo tumandang aku sisa biji lamutara seta lahir batin nggo ngayomi para kawula wirata. Wajan iki mau pomona sagung macil apa iki. Ujine najan ora iso awake dhewe tumandang iki mau ora saya cilaka. Ya, jur sapa karepmu? Lungguh kang kepenak. Tak tandingane nganggo godhog Raja Mala. Anggo buku canggung wis gedhe. Jeblono sing luwi gedhe. Gedhe dawa. Sakarep mulai ngarani. Lha apa malah ora kewuan ning ngecak kene kaya ngono kuwi.
Gedhen nek kaya ngono kuwi. Sakarepku nek ngecake. Ora usah ngurusi nek ngecake. Iki sedengan kaya tekku iki lho. Oh, gede butak ngono. Gede butak. Sakarepku diteko wae. Ana bungane. Padake. Oh, gawane ngecake malah lenok titik siramu kecah siramu dicubur wae. Katukno sakaro samu Bilawa. Apa aku mau mati ning sepuluh dhewe kekuatanku. Aku iso wae main jati tenan Malayo. Janji sik dicemploke sedang matahari. Aku iso urip suwe-suwe tek kekuatan. Oh, kali ningkes wandamu. Oi, Bilawa. Orangipun Dian Bilawa mewah Raden Rajamala. Kocap-kacarita ingkang wonten ing gegana mider-mider anidari pindha kinjeng tanpa reja. Saiki punika tasih kalebet abdi dalem ing wirata ingkang ayanipun mulang joget nama Kedhi Rahasnala. Rikala semanten Kedhi Rahasnala nedhem bangunke tapa. Kataringah panuwunipun kaparingan pusaka dening Jawata nenggih Sang Hyang Bathara Citragatra. Kaparingan jemparing nama Jeng Kyai Swarageni. Dia cipta ngene lho.
Dewan Sukmo mangadi menawi ngaturke bumi panuwun marang Sang Hyang Widiwasa ingkang nampa apa kang dadi panuwunku banjur welasasih marang aku kanthi lumantar pukulun Bathara Citra Ndada aku kapangan pusaka jeng Kyai Swarageni bareng aku arep bali ana ing Wirata keterangan jadu kasepuane sono wis miwiti andun julid. Wela keterangan jadu kasepuane ora sisih panduluku Kakang Bilowo mungsuh lawan Raja Mala. Janji Raja Mala mati dicemplungke ana ing Sendang Batari bisa wayo temain jati temain wayo ya yang ngono Sendang Batari sedya tak tamani Jeng Kyai Swarageni muga dadi lantaran sernane hambet angkara murka widining Candala. Wujudipun Sendang Batari ingkang kawistara tirtanipun biru pratandha lamunta bening tur jero menika ingkang dados paturipun pun Raja Mala bocah kacarita Swarageni ingkang dipun lepasaken dening Kedhi Asmara manjing wonten telenging Sendang Batari bocah kacarita Sendang Batari ketaman Jeng Kyai Swarageni salah benaden dados lendhit Bligidaba ingkang swau ngajeng tertanipun biru nandhake lamun bening saknalika dadi lendhit Bligidaba abang wernanga saengga neraka jahanam.
Sendang Watari sampun boten awarni biru nanging dados lendhit digedhobok panas perbawane sernanipun Raja Mulawi kenging kuku kontanapanipun Dyan Bilowo. Sang Hyang prajurit mangertosipun Sendang Watari menika nggih papan kangge panguripanipun pun Raja Mala. Mangertos sirnanipun Dyan Raja Mala kacandhak wandharipun Sang Hyang prajurit. Griya kacemplungaken wonten ing Sendang Watari. Ucap-ucap ingkang saha ngajeng saged malih temang jati-jati temah palaya. Wandhanipun Raja Mala saya dangu saya lapus saya telas manunggal dados lendhit digedhobok Serna Margalayi. Sernanipun ambek angkara murka Dyan Raja Mala sareng kaliyan icalipun Sendang Watari. Sejatosipun Sendang Watari dumadi saking widodari Bedari Watari. Ical Sendang sareng dados widodari wangsul wonten kahyanganipun. Aku wijing-wijing karo Bilowo kandhek neng ngarepe nom-noman. Nanging kaya-kaya iki dudu Sentana Wirata. Ngaku aku sapa? Inggih Gusti Pati. Saderengipun ngaosaken pangabekti kula pundi. Ya, tak tampa. Wis ngerti karo aku. Paduka King Cakarupa. Ya bener. Lah kuwi sapa? Kula Tandya Wijapangka. Tandya Wijapangka inggih.
kula kelebet Abdi Wirata. Kowe iku klebu Abdi Wirata. Inggih. Kene ngopo aku sing dadi pati ora ngerti nek kowe ngabdi ning Wirata. Kantenan Gusti Patih boten nate niti preksa dhateng para abdi niku. Wis dapat mancung cinepet. Ayahmu apa? Kula pinangka carik pasar. Kowe dadi carik pasar. Inggih. Yo. Aku tak takon. Sing sumorot ana ing talinganmu kuwi apa? Menika sumping Gusti Patih. Sumping inggih. Ing atase iki wong cilik nganggo sumping kok cumlorot. Ana jenenge ora iki. Menika sumping Kyai Prabu Ngayu. Sumping Prabu Ngayu inggih. Lah ning kowe iku gawe kagol iku